para bapak sapa ibu semonten ing ajeng panggung laturi lenggahi yen kersane sumerep ingkang kakang-kakang wiyaga laturi lenggah semangga semonggo adik-adik orang-orang sedang nih masih jinjit
kata ingkang raja lelayu sepe Mas Mbak sing wonten ing ngarep panggung laturi lenggah sing ngendang ora weruh dadine tariane salah terus minggir laturi mundur aja maju nggih Mbak nggih Mas ampun maju nggih mergo saingane berat mundur saingane berat mundur mawon yuk semoga Mas.
lampaipun prajurit den kaya sorak-sorak suarandi